Nenono. Pitik. Pitike melok. Pitike melok kikohan. Nano. Kok nek anu sak burimu ganjelen, buri diganjel. Oh, ganjel to. Oh. Wonten dalem mriku sampun pawitan kula pawitan boten ya. Rasa
nggih. Posisi menempatkanku penak iki teng ndi ngono. Jenengan kan. anu padus turahan. Ya nek kuwi masalah kuwi iya, iki tak akoni. Golek-golek. Aku nang kene iki golek situasi kok penyanyi iki nang kene iki sing ketoke iso maksimal sawerane iki ketoke ning ndi ngono kan iso. Anu survei. Nah, Survei kahanan. Survei situasi. Jadi iki podang kuning sampun Podang kuningipun sampun. Dek Nur bangun laras, Lek Nur silo sepeti. Lagu ini tinggal rungkat katesan. Iya. Rungkate ditenggo nggih, Mas. Tinggal rungkat katesan yuk. Kok geting aku. Nah, mangku tinggal katesan pura. Jangkrike wis muni. Kowe iki aja jangkrik-jangkrik ning omong. Lah iki apa? Swara apa iki? Swara jangkrik iki. Tak suwun rina lan bengi. Allah iya, Allah iya. Iya iya. Yen langening talang yen naglar padamu sartinan Nergegonang surem salat taat padang La salat padaring purnane kekono Nganti kaya manuk aku
lah mawin. Kandhani ya Mas ya. Oh di anu padake ra gayeng wong gayeng kok. Ngene kok awake dhewe ra ning manyul kudune sing ning manyul Iya toh? Iya. Iki ki padahal kawil. Kawil me ayo pun sing asli no. Iki kono iki. Muwe nak. Ya Nek, ya Mas Doda. Ojo lali pawelingku. Ya. Ngerti kaya bulat-bulat. Aku kang setya Hati, hati. nganti saelingmu. Sampun Ngambarahe ngawang hawa Dik Nur wau sampun pareng aturaken lagunipun rungkat hangelamu bebasan tanpa Gitar miteri cakahat bulan dorong kelebarang ungkai katungkul umbar kagasan Dik Yayu Gitowo Yayu Selak kemaluan lo Mas. Kemaluan Mas. Mir nyandi wengke tukang anu kibote sik anu sik pidaan nem jiro lumo jiro ngono ae kok. Karo Yayu tak iso sedina ping pitu yen kuwi keputusanku aku ora bakal godeli lungamu ninggal aku wis la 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 Senajan godhong ngelek loro aku ragu woso nanging sliramu
Bakun Laras punya cerita.
you Mas Hanam. Yang punya hajat Mbak Rizky Silvia Dani Aji.